Oh, jos. Warok, oh, mesti kau kencono bukti. Sekoyo ademe bengi iki tan kori ko pujane ati sekoyo kangene ati aporiko mangke sing ancani kari kesiksa mergo kangen kari kesiksa ati karepaken mong riko hanggawe iso demen kesiksa kangen kari kenemenan sepisan piaen riko ngantono masiyo tawes nong jeru impen kari kesikso setino tino rupian riko sing leren leren tekani demi bengi iki tan kori ko pujane ati sing kaya kangene ati apa riko mangke sing ajani kari kesiksa mergo kangen kari kesiksa ati karepaken mong riko gawe iso demen kesiksa kangen kari kenemenan sepisan piaen riko ngatono masiyo tawes nong jeru impen kari kesikso setino tino rupian riko sing leren leren tekani Hey.
Iya. Bersama Mustika Kencana Muda. Keseset berikutnya juga disengkuyung sepenuhnya kalian YouTuber yang hadir pada malam hari ini, diucapkan terima kasih banyak yang sebesar-besarnya. Yuk bersama Halilintar Audio Sound System. Ada Ines Mega Saputri. Sanjaya Lasso Ines Mega Saputri.